Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsiral Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ikhwatu Yusufa lan utawi dulur-dulure Nabi Yusuf. Allazina hiya dulur-dulure Yahsa kang ngawatirake sapa Nabi Yakub al-ghawa utawa ghawa ilahum ing njlomprongno nyilakakno dhewekne kabeh. Iku al-ahadu ngasara. Dadi dulur-dulure Nabi Yusuf sing karo Nabi Yakub dikhawatirke arep nyilakakne Nabi Yusuf. Arep nyilakakne Nabi Yusuf niku ana 11. Al-ahadu ngasara ana 11. Utawi dheweke kabeh 11 iku Yahuda sing nomor 1 jenenge Yahuda. Wa Rubila sing nomor 2 Rubila. Wa Samnguna lan sing nomor 3 Samngun. Wa Lawa sing nomor 4 Lawa. Lawa dingin apa lawa panas aku ya ora tekdol. Wa Robalun lan nomor 5 si Robalun. Wa Yasjaru sing nomor 6 Yasjar. Wa Dinahu utawa Dinatu lan Dinah utawa Faha ulai mongko utawi mangkono iku Banu Yakuba. Dadi putra-putrane Nabi Yakub. Min Lia saking Lia binti kholatihi
Dadi saka liya anak wadone kholatihi, anak wadone sedulur wadone Nabi Yakub, anak wadon saka sedulur wadon. Anak angkat iki berarti. Anak-anak saka sedulur wadone. Jenenge si anu Lia niku sedulur wadone utawa anak wadon saka sedulur wadone Nabi Yakub. Ana 6 apa pira mau kae? 6. Wadana sing nomor 7 Dana. Wa Naftali nomor 3 Naftali, nomor 8 Naftali. Wa Jadi nomor 9 sik Jadi. Jadi. Ora mbiyen saiki jeneng Jadi ki anu ya, jeneng populer. Wa asara lan sing nomor pira? 9. 10 asara. Nomor 10 asara, nomor 11 Yusuf. Fahaulai mongko utawi sing keri iki iku banuhu putrane Nabi Yakub min syaritaini saking syaritain Zulfata. Syaritaini Zulfata. Wa balhata di saka apa jenenge saka garwa loro syaritaini saka garwa loro jenenge Zulfata wa balhata. Wa amma Bunyamina anapun utawi si Bunyamin. Nah iki isih ndek anak meneh jenenge Bunyamin. Anak Betawi asli. Bunyamin. Fahuwa mongko utawi si Bunyamin iku sakiku Yusufa. Dulur kandunge Nabi Yusuf. Anak Bunyamin iki saka ibu sing ketelu. Saka ibu sing ketelu. Metu Bunyamin karo Yusuf. 12 to pas to. Wa ummuhuma utawi ibune Bunyamin karo Yusuf iku Rohila, jenenge Rohil. Rohila jenenge. Alatita zawaja kang rabiha ing Rohil sapa Yakub Nabi Yakub ba'da wafati ukhtiha sak ba'dane sedane ukhtiha dulur wadone Nabi Yakub si Laya utawa Lia sak ba'dane sedone Lia niku terus ngrabi si niki Rohil niku metu Bunyamin karo metu Nabi Yusuf. Ini garwane papat. Lia terus Zulfata wa Balhata karo Rohila. Rasa grenang-grenang. Monggo. Iki nabi kok. Nabi sak karepe kok. Karo meneh nek syariate oleh maksudnya agamane oleh tur dilakoni nganggo jalur iki mbok ya ben apik elek ditanggung dhewe oleh.
Do grenengan. Lah jenengan nyawangi minggon sing elek-elek. Ambok yo nyawang sing apik-apik. Wong yo ana sisi apike kok yo ndilale yo mripate iki nek nggon sisi apik do piteng-piteng lho. Nek nggon sisi apik ora weruh. Wes. Nabi Yakub yo ora ana klerune kok. Anak wong liya sing ora nabi pancen akeh klerune. Metu 12 berarti. Metu 12 iku sing nomor 12 Nabi Yusuf. Nih. Sing tunggal kandung si Bunyamin. Tunggal kandung karo Nabi Yusuf Bunyamin. Garwa papat metu 12. Dikelompokke ngono wayang banget iki ya. Wis sak terang. Wa kadzalika yastabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits. Wa kadzalika lan iku kaya mangkono ae tegese kama kaya barang ijtabah. Hati ijtabah kang aweh surasa apa ana ijtaban. Campur wis ora kober ngurusi, nek ngantek iku campur melu ngurusi kadoan berarti nyemplung nek urusan internal dan itu amat sangat tidak tepat. Apa meneh le ngurusi iki ora solusi ming paitan sengit terus ngonekke. Kan uga le ngurusi niku ora kok ngekeki nasihat, ngekeki saran kan ora. Kadang kalau ming ora tek seneng kok ngonekke to biasane. Ming ngonekke ya kaya sing kula aturke jenengan wingi kae. Ming jenengan ki biji wong niku ki elek, kamangka dheke niku bertobat pengen apik. Yo, wong niku ki dibiji elek terus bertobat pengen apik. Salah satu laku le mulai ribik-ribik apik niku ngaji. Saku wis tuwa, saiki wis kudu nyusun program urip wujude ngelongi dosa karo nambahi pengibadan sing iso tak lakoni. Lah sak tandang oleh loro ki ya kena nggo ngelongi dosa, ya kena nggo mujudke ngakoni ngamal apik. Iki sak tandang oleh loro. Salah sijine menyang ngaji ngeten iki. Niki rak sak menyangan wis oleh loro. Menyang ngaji ngeten iki pisan kena nggo nglebur dosa. Dadi le tengok ngeten iki wis kena nggo nglebur dosa. Arep nek diterangke merat-merat kae nglebur dosa. Tetep kena nggo nglebur dosa. Ping lorone niki jelas dadi perwujudan jenengan ngamal apik. Wong biyen ra tau ngaji, saiki ngaji rak dadi ngamal apik. Dadi oleh loro, ya kena nggo mlebu dosa, ya kena nggo mujudke ngamal apik. Wis jelas nek niku hadise ora kula kok ya wong ngaji kok kula. Menurut kula ora dadi. Iki menurut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki jelas ning ngendika sing sapa wonge nika sing jenenge sing sapa wonge
sinau utawa ngaji sabab saka ngelmu sing bar ngaji ki mbuh ngamal mbuh ra ngamal cetha tenan kok hadis niku mongko luwih apik lho iki mongko luwih apik mbangane merdekake 1000 budak luwih apik mbangane salat sunat 1000 rakaat mula jenengan tak terus tandang ngaji iki menurut Kanjeng Nabi ora menurut aku kok ya oh ndak salah paham jenengan karo Quran dan hadis yang lain nek hadis iki pokoke kowe iki nututana elekmu nganggo apik mongko apikmu bakal mbusak elekmu dadi oleh loro to niki luwih apik mbangane salat sunat 1000 rakaat luwih apik mbangane nilai wong lara 1000 luwih apik mbangane merdekake 1000 budak ngaji ngeten iki nek nggon kaapian cetha hebat niki gandeng kaapian kena nggo busak keelekan lan jenengan terus tandang iki karena sesuai karo ngendikane Kanjeng Nabi ra ya berarti apik to ndilale ana wong liya muni sing dudu syariate Kanjeng Nabi muni ngaji yo kaya mengkur percuma wah iki nek dibanding karo dalil hadise Qur'ane ado nek hadis Qur'ane cetha ning iki ya gandeng ra judul ya omong ya ngaji yo kaya meng percuma malah ngelokke Dik menyang ngaji barang kok le ra ndisen lho piye Jal Jal piye ketemune nendi kuwi kok dhek sengit ngelokke menyang ngaji barang kok le ra ndisen iki karepe kono piye kira-kira karo meneh nek kok le ra ndisen iki kok isin karo sapa wong ngaji kok kudu isin iki isin karo sapa ana wong sing ngelokke ngono kuwi iki ana jek kok lho kae muni akeh kae lah wong termasuk kae mau jek kula yo ngantek mikir lho kok ora ndisen piye to maksude iki wong menyang ngaji kok dilokke ngaji barang le ra ndisen iki kok ora masuk akal to aku goleki sebab musababe ora ketemu ora gathuk kok ya ngaji barang le ra ndisen lah karepe iki kon piye ngono bingung kaya karepe kon ra ngaji kudune nek ora ngaji malah isin roh Allah dikai sehat dikai rezeki kur diverdokke kon ngaji we kok ora tandang andeke kok nek mangan rezekine Gusti Allah kalu kok ora ndisin kudune ngono lah nek iki wong cetha dikai sehat dikai rezeki dikai waktu dikai sempat terus nggo nandangi dawuhe Allah nggo nandangi fardune Allah kok donekke ra ndisin ki terus piye jal lah iki wis iso disimpulke kesimpulane sing alok ngono kuwi iki mung teko sengit ngono wae kaya utawa mung teko iri asline niku mung iri kaya wong jenengan iso ngaji kono ternyata ra iso kok ya maksude iso mangkat lho walaupun mbok menawa kono pinter ning ora mangkat kamu kok sing dicatet tak le mangkat to mosok pinter ngonggok ning omah catet ya ora ya le kangelan iki le sikile iki wae le mangkat diseret-seret sih wong anu apa jenenge kolesterol le mangkat seret wae nek upamane ora aspalan ngono tilake kok ula ae lho tilake ngono kok arep dicatet terus sing dicatet sing ra temandang ora iso ora pinter goblok pathokane ning pathokane temandang apa ora temandang sing temandang tetep dicatet
ngibadah tetep dicatet ana ganjarane, mbok pinter kaya ngopo nek ora temandang ya tetep ora ana catetane kok. Ya ora pinter goblok ning temandang apa ora temandang. Arep dilokke kae ngaji barang lerande isin. Sak mangap-mangapmu. Ning wong mangap kok wis. Ini lho nek jenengan paham, ndak ya wong itu nek ora sinau Quran ora dong. Ning sakjane jenengan iki termasuk kelebu golongan wa yu'allimuka min takwilil ahadits. Gusti Allah ki mulang awakmu saka njlentrehno pira-pira pengendikan. Lah iki rak dadi oleh keterangan dadi jlentreh nek ngeten iki. Hebat lho niki ya. Niki sik terus sesuk. Muga-muga do diparingi pitulungan saged istiqomah ling ngaji. Saged dadi celengan ngamal soleh, dadi wasilah kabegjan, wasilah keselamatan, ya teng donya niki tekane akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.